ini tipun jauh si hormat walau tak keluarga ini menginang selamat selamat ini kasat sawat sini pun bah walau ternyau si hormat etang garisan soko Hasan dan dewan kutung suryo kelawan sasi tahun walau sasi rolas dengan pitu pekenan gangsal kecangkun cinten minggu lagi walau dipun rinden kelawan Nah, dipun jauh si hormat bahwa tak keluar kusman dan uki nyuni nang sulan selamat. Ini kacat salah cini pun bahwa lo perlu nyawa si hormat dengan gini pun bangun. Yo, ini nyawa si hormat joko dolo kacing sejati ingin dipun damel. Yo, kami lo dipun jauh si hormat bahwa lo tak keluar kani nyun minang sulan selamat. Ini kajat salah cengipun bahwa lo semantan uki nyaw si kormat tak gaun kudaran sang cengkal guru bakalipun bakoh ingeng dipun kempas akun datu sokyo saketo rukun lestari buatan tenalakan setunggal selamat ingeng kagungan kajat jihilu jengo sak senyambut damel setuyo ini kajat salah cengipun bahwa lo semantan uki nyaw si kormat wali songo waru guru setuoso kang jangkep hari ramilo dipun jauh si hormat bahwa lo sak keluargane semanten uki nyun minang sulam selamat ini kajat salah jengipun bahwa lo semanten uki nyaw si hormat kanjeng sunang kali jogo bahwa lo sak keluargane nyun seroyo anggenipun bangun yo lan mugi dipun barokai anggenipun netepi bali wis maripun lan semanten ugi dipun tepihaken senggalanipun dipun cepakaken kalih rejekinipun lan kabulo sedaya pinyuwunipun kabul ingkang dipun sedya nggih kabul ingkang dipun kita ini kadat salajengipun bahwa lo semanten ugi nyaos hormat junjungan kita Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam soho sak sohabatipun ingkang keparap Abu Bakar Umar Utsman lan Sayyidina Ali lan ugi warsilah Syekh Abdul Qadir Jailani pramila dipun taos hormat bahwa lo sak keluarga mugi kanggo safaipun para ambya lan para ulama-ulama yo ini kajat sak lajengipun bahwa lo semanten ugi nyaosi hormat bumi melang pilang deh bumi ingkang dipun lenggai ramilo dipun caosi hormat bahwa lo sak keluarga semanten ugi nyun tambah binang surang selamat selamat sak ngajeng inggih sak pawindinge lan selamat sak rojo kayanipun sedoyo sak angin kula ngaturaken kasuwun pangsune dherek ing sampun katuran pinarak wonten mriki sepuhanem sedoyo A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi asma'il hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fit din, wa afiyatan fil jasadi, wa afiyatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa tawfiqan qablal maut, wa rahmatan idal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma fin alaina fi sakhratil maut, wa najjata minan nar wal abadi dal hisab. Rabbana la sikul bana ba dait hatait ana wa haplana miladun karahmatan innaka antal wahab rabbana atina fid dunya kasana wa fil akhirati kasana wa hinna anda banar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi asma'il hamdulillahi rabbil alamin amin nekat pakai rong blois dilu antar kerajingan tengah kono mencari pengajar ini jere tujuh hijau cek yo aku kono mutere mutere tadu aja deh saya ketemu di proyek semut pak saya ketemu tenan pora pak tenan naya tak kau yo yo waktu ngono lah kok banget ngempet pak orang ngempet ya guys pian pekar pe kono Pak Ndas Mak Ndas breng bune breng yes ndak tembo
Terus. Mamak tempe. Nggih. Mamak tempe, Mbak. Kacang nggih. Niku sayure enten telur ya. Ker. Cek kubuk pokoknya sumbut karo gawene sumbut karo dongane sumbut karo sekabehane super nek baksone bakso alah wong kere dipare sebakso piring bakso imah dipangan wis beres ditentek nang dhisik. Kita mulak makan, Kang. Jam 12 pas, guys. Jam 12 ta sitoke do muluk sitoke wis ben ngono. Nah. Pitik ora doan mambek pitik yo. Ndah, lha iya. Mbek pitik. Joko mangane sak idik ini kali. Ora mah. Mangane sidik inggir. Kiyane cah. Diet. Diet, guys. Diet. Ora diet, rapayu. Lambemu rapayu pinter bergawe. Kalau dudulan kok. Yo yo Mas. Ora diet rapayu. Silat rapopo. Itu ya. Apa syarat iki malah iki? Syarat. Oh, senengane ya muluk ngene iki, Kir. Cak muluk seger ya. Gak nang mana, Bah? Nang mana? Mas mandek kok. Yo ora lah kok. Semutnya kathah, Mbah nggih. Nang mana, Kang? Nang mana? Nang mana kok nang mana? Nah, cuma. Terus kok ora jangko balunge. Didang atik ra tedas. Balunge. Balunge ra tedas aja. Kok nek ndok lho, Di? Enak ndoken jero. Panggang wis dibatek kok pengen tolot. Angel, biar kono sing. Ri, ndang mana, Dak? Ri. Nang mbah. Mae. Mae mbah ndang. Nah, di bayi, Ri. Nang bayi, mak aku lagi bayi. Anak nang bayi, ndang. Ndang ta ning. Aki kok onde inge kena tak gawe mulih ngono kok. Nang mana, Kang? Nang mana? Nang mana, Ri? Nanti bayi, nanti bayi. Ndang. Ndang, nanti tulang anak. Ndang timbai Pak Yai. Nggih. Yai ndelulak serai gundul manuk e galak. Ngono, Dek. Ngono ki yo tenan iki. Kak masuk blas iki, guys. Ora masuk. Nah. Wis makan siang yo. Ndang Tari. Nggak makan, Dek. Wis aku kan ndang mangan, Kang. Wis ndang tengok-tengok kok midrae. Wis ndang. Iya, Pak, aku nek wis bar. Ijek ra kakaruan mergawe iki. Sok ditukokno si Sembrani. Jadi taleni ngene sok kandel dhewe. Ndang mangan. Wis tau kok diopeni sok rak yo golek tukang resik-resik. Sabar. Mulane kowe rasa nang di nang di nang kono ae truk-truk iki mergo ijek gendengi ngono. Ora sah midrae mergo iki enek paku akeh. Mine akeh kuwi. Kerupuke gak dimakan iki.
Ndak nih mana nih, gini nih, sari nih, nanti boy nih. Suwi-wi dulu kan. Alah lah ya, enak ya acara nih. Momok tempe ada. Ndak nih? Ndak ke kita? Ayo. Nek gurung pulang iki kranjingan tenan. Enek sekep yo suwe ngomongno. Regane dhewe. Dhewe-dhewe. Porsi jamu. Iki rega 30 enak. Ate kene dolok-doloke aku. Lah gurung kulo iki dhewe nek wis 50 komplit ngono. Dene ngoten niku asline sae lah Pak. Dhewe wong kabeh iku ora ngerti. Nggih sae kok iso kok Pak. Tapi bar 50.000 saka semut ngono Pak. Salah dhewe Mas Mut jumoki. Nek teng mundu niku malah ngoten Pak Dik. Wong sak desa mundu kabeh. Kabeh. Gak ada omah ini Wiro, Pak, biasanya tantu. Alah, nak aku rapi lo pulang dari bedet sok ya, wis. Nantu nopo kerabok deh kate. Mana tak kandari, sebenarnya kalau ngomongin kira-kira gue jaluk kerah piro, jadi Sony apa, jadi mosok kerah kok pikir rongkloh buat tantu terus jaluk aku loh. Ampun. Ya iki. Iya. Alah lah iya. Lah. Kok lu jare ora komplit ya. Ya iki, wah gambare ya iki. Alah. Ya sik kenong. Gambar iki. Dadaman perkara tanduk ya ngorong. Alah, tenan tak kandhari kok. Aku gumun kok. Sedah. Lah nek kene iki yo langsung jare karo kondo 100 sak 100 ae. Lah aku yo ora roh iki. Yo tak kei 20 dadak tanduk jeruk tok. Engko jebret 500 kowe nek gak sedina sungi titen ke amoh kowe. Kena donga apa sing mbok tokno. Walah yo donga marik-marik yo donga kubur. Wis tak pasang nih guys. Wis sudah ngeting tuh ya guys. Makan momok tempe tahu kikis kacang mangan disik mangan guys mbek denane guys madang heeh ijo dong apa kacang lho ini mau berkat lho berkat itu wes anu nih apa kameramennya ya wis ngono kuwi ning kudulan kok gak manduk. Ben. Onya mana wi? Ya kurang pas. Kurang pas, guys. Tandane makan siang, guys, ikut makan siang. Kelodok Pak Sajen, Ri. Nah. Kok ngono ae ngene. Mumet aku rasane. Kaku.
anyar-anyar. Ya kuwi urung ngono kae kintik-kintik lek tunggu. Heeh. Lah kena tapi ya Mas. Panas aja nanti istirahat. Wong iki ape rono kok ndeke kok. Rasa. Aja ngono kena kopi rek. Kak boleh. Tak pateni lho. Pateni. Wis. Umat aku guys. Aja ngono. Ambilnya mikro, kena anu. Oh jajan ya, Mang. Buka ari. Buka mana anu nang main gelas kan. Anu apa jenenge? Jeluk anu. Walah coklat anu. Jadi tiga tengah anu kulkas. Coklat iki iki kan keras kayak gede kosong kulkas Mbak Sari. Ya dikasih ya deh. Nah, Mbak yuk. Kesan enak. Mantap. Dinah ini rapuh kok kan Mbak Ade. Ambil urap kamu. Kacang ni. Kacang. Enggak urap ini. Kacang. Mie, Mbak Nomi. Mbak Mie. Buka. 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 Anu dok, karo. Enggak. Jangan dok, karo. Apa nih? Tahu. Mbak Nomi, urap. Mbak Nomi. Udah hai mit saya datang kafe. Pengen ada tekin enggak enak mau makan pengen ya nih. Pak Nari, Pak Ed, Pak No. Mbak Wot. Mbak aku mateng. Mateng ya pengen makan gitu. Masak apa, Bu? Tuku. Jangan. Tuku ayo. Halo, Mbak Jangan. Bagus kok. Lah wong loro. Kadang duwe cara gak masak. Ama apa kuwi? Oh, wong dene. Sego mampu donga ya, Mak. Pinter nek donga. Aku ngantek ketok. Kalau nopo, ya cok tu seketek. Ayo buat cokong barangnya. Mungkin nanti. Iya. Pun semua tak tahu sih. Tak tahu mana. Pak Nong ini ke mana? Di, di. Jalok mana? Jalok mana? Pak Nong ini kau cek utang. Alah, wong lanang yang gersmana ambil opo yo wis lah. Ora kaya wong wedok. Wah, tapi cak apa? Kok ulune ya kare. Bangkok mau tidak apa? Nanti warung ya, Rik. Kok saya nak panganan jadi pangan loh. Yuk, mimi. Kurang sama. Mbak Suti, Pak Nam, Mbak Suti. Pak Nam, Mbak Suti. Wah, ini ngombe nih. Unit yuk perang-perang kita tiba di Ewangi Yunani kawet no kopi gak no teh duk dek ikut duk seretem duk aku aduh duk seretem ini aja ngombe es neng aku gak boleh ngombe es neng kayu ini anget aku minum taruh gelasnya taruh gelasnya mana gelasnya mana ini gelasnya. Nih,
Aja ngombe es ning. Iki wis banyu anget ning. Karena sakit sakit gula. Ster umur wis anake ya wis akeh. Wis piro ae, guys. Oke. Wis to, Le, duduk apik, Nak. Rafai nenek Omar gaya pada ini. Ini. Bisa duduk Rona. Itu pinter ngomong. Perkatek. Dungo, dungo Jawa, dungo. Ayo, jabat. Kene nak tunggu dilang kita. Dilang kabeh yo. Nggon buki dik entel ning donga-donga ngene. Aku iki nek ndongakno mah wong loro donga Jawa enek donga apa jenenge? Islam enek. Kene yo pengitu ning. Nek ngok nek ngewah yo loro. Gak sampe tak njogo-njogo. Mbe dudana gak sampe sunan-sunan iki gak kecangking sunan kali joko mbe yo kecangking El Pak banyune mak e gene lho wis ale tanganem iku lho balungannya sedap kok nih. Halo mak, balungan mana? Balungan? Saya pakai balungan no mak. Iji enak sing nang omah ning anak angkat do nang dinengdi saiki enak seneng gone. Sari nang omah gak wis kejo wae. Lah nek sari digo bojone gak. Ini jane digo. Diputer-puter. Ini dadi loro ngene. Padahal ngene. Mangel. Padahal mboke ndek kae iki, oh iya iki tak tarik. Moh-moh tenan iki mboke loro. Sembayange tekun yo ndek kae mbok nahi. Kok iso dadi koyo ngono aku kan. Ora sak pikun-pikune kan sembayange kan elenge kan biasane nek sembayang kan ya sembayang enak mbok nang elenge iki masa lalune masa lalu yang kelam yo nek jelek-jelek masuk ndek niki cul rumah tangga cul cilik rekoso diuntang-anting ngono nang kehidupan dadine tuwek pikun sing dieling-eling yo jaman kae balik nang jaman kae.
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mulai penggendengan, guys. Penggendengan. Pada loyo esan. Oke, emperannya sudah mau jadi, guys. Terus berangsur-angsur. Dana kenakalan masih banyak lagi. Oke, wis gendeng. Sedina utah iki nang kene iki. Sesuk wis beda lagi, guys. Seru. Sesuk nang ndi iki? Acarane mbleh. Bedhus. Nah, oleh korban. Kurang kabeh wis. Arek kowe wis, karek omonge kok. Kayak wong tipis ae le. Wong tipis aja ya anggo. Nang kurang. Nang kurang. Kondone cek kayak wong tipis ae ya, Pak ya. Aja ngene. Heeh. Ora nek tipis. Ora nek tipis wis ta. Aman. Aman wis ta. Kandang ini kok kawang tipis ya. Kurang bulan enek ini ya terusan ya enek ya kayu tambah nih tambah piro pak iki ya. Tambah piro nih pak kayu nih besok mau piro ini 1.600.000 jadi omongan kok kok aduhane aku roh kok dekne sing edak ra Jawa. 1.750.000 tambah nek 1.600.000. Kemarin tambah 1.750.000. Oh iya, kemarin mah 1.750.000, guys. Ini tambah lagi 160.000. Wah. Total dana kenakalan ada berapa triliun? 25.000.000. Lebih 25.000.000 piye Pak Markam tak 26.000.000 urung liyane masih lagi tot Pak Markam berapa kok joglo entuk nen 26 lah urung dan lain-lainnya guys. Itu sebagai orang tak hitung ki wong sedekah kok ae. Hadiah kami untuk saudara kami Kange. Hadiah umroh lah ya. Umroh. Mengumrohkan anu ae Dewolo. Tapi ora umroh ngir iki, membangun rumahnya. Guys, terima kasih. Dilanjut terus pokoknya pengeplokan. Pengeplokan rumah di Randu Bratung pokoknya. Ini gendengnya gendeng cilik ya? Iya, enggak apa-apa. Gendeng cilik enggak apa-apa. Yang sana gendeng anyar ya. Iya, ucuk-ucuk begitu Mak Bedunduk gitu ya. Iya, Mak Bedunduk dan Mak Bedunda ya. Bahasanya juga campur uduk lah. Dan ya, ruwet lomanya enggak dipondasi, oh, belum selesai, guys. Nanti kalau selesai mah oke kita tingkat lagi guys. Oke guys, kali ini rumahnya Dewolo sudah penggendengan. Oke.